Kalau tarifnya yo, rumah minimalis. Ukurannya 5 kali rolas harganya 170 juta. Nang mburi iki omah yo. Lah, sadurunge menjero nang sebelah kiri kene iki wis ana pagar taneme, ambek ana roster ngene yo. Nah, rosternya iki dicat ben gak polos. Saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki parkirane dawa wong ngene yo. Nah, iki kok mobil apa wis pengen tebak yo. Langsung nang komen. Nah, sebelah kiri kene iki ana taman minine. Ambek ono kerane ready, kering nguntir tok ya. Kena gawe ngumbah, sepeda utawa mobil ya. Saiki langsung lanjut rene. Adurunge mlebu nang omahe, nang sebelah kan kene iki fasad depane ono batu alami ket nisor sampe ndukur ngene ya. Ambek ono lampune moncor nisor ndukur ngene ya. Nek bengi nek murup lah. Nang kene iki lho. Nah, iki gerobake tukang iki, gak dipindah sih ya kayak gini. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, iki. Apa sih masih? Kusen yo, aluminium, karek batedas. Pintune apik, ono